Aduh, Bob. Tekan apa, Bob? Ya lumayan lah. Awakmu ngono apa kuwi? Aku mriyang pilek iki, Bob. Dadi ngambu apa-apa iki ra mambu. Mulane aku kan jero iki biasane ngerti kowe nek njaba ngono iki arep rene ngono iki mambu sik. Iki malah ngerti nok ngantene. Aku pilek kok bingung. Pilek itu tombone gampang. Gampang apa? Kopi panas. Kena lucu serplong lah. Kode. Kencewu lho. Iya pengen kopi omong apa? Masa kopi lho. Pak Dini pengen kopi. Bisa orang. Bisa minggu. Gue penyembuhanmu kesehatan lu penting. Kopi yang ada gorengannya udah masuk nopo. Bener banget. Lah makanya gue jipuk kopi karo gorengan. Iya lho. Bakal gorengan. Gue tuku gorengan mana? Loh. Aku ke tamu lho. Tamu yang bendino iki wis tak anggap bagian dari keluarga iki. Tadi disa nggo bareng aku gak kopi, kowe tuku gorengan ngono, dadi kan penak ngono lho. Nek bagian metu duit aku tak anggap keluarga. Sekilem ora, wis sekilem ora apa. Oke, dina iki aku mbok anggap keluarga ora apa-apa. Tapi minggu ngarep aku aja mbok anggap keluarga. Lah ngapa? Aku minggu ngarep kowe jatah bayar listrik kok aku mbok nyokok Masku. Ah, gorengan sik. Gadalai ayu-ayu klepedol ngendok sak gon-gon iki ngopo iki oh iya ding aku rasa ambu pilek lho. Bocah ibu bindi. Lagi mah kerasa kanu seneng kene iki. Oh, Siti, kok berarti iki wae golek tambah tuku gorengan meh. Oke, oke, oke. Wah, kae. Bocah e. Glen iki wis berat iki ra diamanke berat iki. Masalahe dhek ngerti gorengan iki kok pitik ngerti katul kok semrintil kok. Lek sik. Bisa saya aku mah karo Bobi kok dikirane tak pangan dhewe. Wah. Eh. Ton. Cai, model stan luwe. Loro tok nonton Bobi ini. Ya loro no, wong iki aku karo Bobi. Oh, aku ora kanggo ya sramu lah. Loh, ora kanggo ora masalah ngono mungkin tekane lho dadak. Apa meneh? Gorengan. Gorengan endi? Kowe iki langono budayamu anggar teko nene kanca terus nakoke panganan. Dadi kowe yen teko kuwi arep dolan iki nggawa panganan dhewe. Lho lho modal lho. Tamu ya disuguhi. Bola-bali. Tamu kok bendina. Bobi ndi? Bobi iki lagi metu. Ngopo ngene Bobi? Ya aku mau kencana karo Bobi iki arep belajar gitar. Kowe lho, sangke men rambut gondrong ra iso gitar. Kowe ra iso gitar. Rambutmu cukuran. Lho. Permasalahane gondrong iki cuman aksesoris. Aksesoris. Ajar gitar sih, iso lagi gondrong. Aku nyicil-nyicil kok. Nyicil. Sek. Ton, apa? Sapi tengmu membludak, Ton. Ora mungkin sapi teng ndek minggu bar dikuras kok. Tapi tengku kuwi seminggu pisan dikuras. Iya, Ras. Mambu, mambu kok ngene dikuras. Kuwi ababmu balik. Ababmu balik. Ah mungkin aku ki setiap selesai makan, setiap selesai madang mesti sikatan bar madang, sikatan madang, sikatan madang, sikatan. Ya bener. Kowe mangan terus sikatan, mangan terus sikatan. Ning kan kowe mangane kuwi rong dina pisan lagi mangan. Ketone kere ya. Gorengan datang. Tenang, tak batin toh. Mesti dhek tambah tuku gorengan toh. Iya. Gorengan datang iki. Nasib apik, teko langsung gorengan teko. Langsung saji. Mambu apa iki? Ta. Sapi tengmu kebak iki. Sapi teng ngopo ra mambu apa-apa no. Lah kowe lagi loro kok, langsung mambu. Eh. Kowe sik kemarin mambu apa ora? Mau ora. Ah, iki teko omong mambu. Ah, iki mambu gilen. Iki aku sing ngambu. Ora mambu apa-apa lho. Sik ngene le. Iki di pangan ning omahku piye? Ya panganan kono karo Glen ngono. Setuju. Lho, panganan ra apa-apa. Lah kowe piye mosoke karo Glen? Ora masalah. Wah, sing penting Glen melu mangan karo kowe. Ora masalah, Bob. Ah, pacat jati. Tuku nggo ngono kok kowe lho. Ora masalah, panganan wong loro kono. Wis, kenal ya? Iya, iya, iya. Langsung ya. Dadi pada kowe ngene-ngene malah nyalahke aku, omahku mambu apa, mambu apa.
Abu setitik ora-ora. Abu. Aja. Pangan gorengan karo setitik. Nah, wis kelunga kono kakean iki kae. Wong ra mandi apa-apa lho iki. Ya dasar akra sama Abu. Ning ora. Wong iki kan malah beneran. Dolunga apa bikin lali. Mari niki kan wis tuku gorengan. Kowe podo mamang loro, aku tak mangan gorengan sing go Bobi dhisik mau. Wis ora enek sing ganggu. Mangan kari mangan. Wuh. Oh iya dengan semambu ding. Ora semambu kopi, ning bisa merasakan nikmatnya kopi. Ora semambu gorengan, ning bisa menikmati nikmatnya rasa gorengan. Sambil utut dulu.